Itu koyo malah gak duwe keinginan apa-apa kira-kira. Enggak. Justru orang-orang seperti itu dia sudah apapun yang diinginkan bisa langsung terwujud, Pak. Akhirnya dia sudah ya apa maneh, Pak. Apa maneh. Dia cuma nyukupi butuh tok, enggak nyukupi karep. Kan ada dua macam, butuh karo karep. Kebutuhan dan keinginan itu harus dibedakan. Allah menciptakan semua makhluknya, ciptaannya itu dicukupi kebutuhan. Bener, dicukupi kebutuhan ini. Tapi bukan karepe. Menungso butuh mangan, sampai lek luwe ngomen yo, suwe gak mangan. Nyoba ya. Poso mutih ngono. Sing apa? Buka mbek sahur dadi jam 12 bengi. Ya kan ngombene banyu putih 3 clegukan, mangane sego 30. Agak nyoba waduh ketok opo koyo enak lho. Kalau aku tahu. Aku tahu kalan itu. Apa mungkin putih iku tujuannya salah satunya digawe iku apa ya, tapi aku tahu ngrasakno. Lah poso Ramadan gak pati yo anu Pak, mangan subuh baru nunggu magrib mangan maneh, gurung luwe wis mangan maneh. Lho iya kan? Tapi poso mutih nyoba jam 12 bengi sahur sampe buka dadi 1. Gak turu pisan. Kuwi ku jan aduh, kuwene wahan rasa lapar iku ora ketang karat iso mungkin tak buadok oleh lho. Saking butuhe wareg. Lek wis butuh Pak, apapun sing dadi wareg iku tok cukup wis, gak butuh macam-macam, gak temen. Iya kan, wong luwe butuhe apa ya wareg. Wareg iku apa? Ya mbok iso bote diseni telo pohong ya wareg. Tapi lek sampean aku njaluk sate ya, aku njaluk gulai, iku kudu butuh iku. Keinginan wisan ditempeli karo angen-angen iku mang sing teko nafsu. Bukan butuh iku. Iya, wong ngantuk, ngledako ndek buk ya ngantuk temenan delani ngorok wis. Tapi lek sampean ngantuk kepengin turu ndek kasur sing empuk, siji maneh wisan kebutuhan ditumpangi karep wisan. Betul maneh. Lah sing gawe dadi perkara ndek pendonya iku karep iku Pak kudu butuh. Lha cecek rupane ngono. Ya, panganane lu cilik miber. Cocok mencolot angel. Tapi yo lemu-lemu. Soalnya butuhnya dicukupi bisa. Dia nggak punya karep macam-macam. Datang loh. Datang berarti kan Kalau monggo itu yang ngono, nggak jaring meneng. Akhirnya panganane sing teko. Ya menungso lek nyukupi butuh, cukup pisan ora bingung, tapi lek karep iku sing angel. Iya. tanggung jawab ambek karep. Iya. Tapi lek ketemu sing iku mau, karep ambek butuh wis apa saciptane dadi ya. Iku sing diarani khalifatullah pisan. Wis dadi khalifah fil ard. Kudu kita yang dikendalikan alam, tapi kita yang mengendalikan alam. Sing makome wali, delok dituding ngene kolang-kaling dadi emas wisan. Apa sing kinersano dadi, Pak. Bahkan sesuatu yang mustahil Nabi Musa nudingne wis miyak segoro. Manut kabeh. Diponegoro kate perang udan tudingno nyilak misalnya. Dia bisa mengendalikan alam sudah. Benar-benar khalifah fil ard. Sabda Pendhita Ratu lek wong biyen ya, itu geni apa sing diucapno dadi kenyataan. Lah metodene wong biyen mbek saiki kan bedane, saiki plus biyen men. Lek biyen niku
iki dikurangi iki, menungso dikurangi kekarepan, menungso dikurangi pangrasa, menungso dikurangi angen-angen, menungso dikurangi turu, menungso dikurangi mangan. Akhirnya bisa ning ketemu nung. Akhirnya bisa meneng, anteng, wening, ketemu donong. Iya. Neng ning nung, malu jang gung, jang nang Kamboh Agung. Ada dene tambah. Gamelan. Lek saiki, nah kaya ngene iki rangkaian dikai baterai, terus dikai pulsa, dikai apa kartu operator. Akhirnya iso digawe omong-omong jarak jauh, iso digendelok gambar jarak jauh. Iki plus iki kan ngono ah. Mesin tambahi uli, tambahi bensin, tambahi ban, tambahi macam-macam, mlaku dadi mobil. Ya wong biyen kan iki men iki dikurangi iki. Aji pameling, Pak. Ora gawe ngene wis meneng tek ngene wis nyambung. Lho padha ae iki ya gaib to iki. Tapi saiki nggih alat biyen enggak, biyen mengandalkan diri sendiri. Lagi kemalan ya apa, didi gawe alat. Iya, sebenarnya kan oragan itu, Mas yo. Makanya lek ngaji ngene iki aja campur karo oragan. Lek oragan itu kita meminjam kekuatan pihak lain yang di luar diri kita. Artinya di luar diri kita berarti sampai termasuk di luar sedulur papat, di luar guru sejati, di luar roh suci, di luar sukmo, macam-macam. Ya, kita mengambil kekuatan dari luar, itu kan oragan untuk menguati raga kita. Makanya dikono Haji Bayu Bojro, apa pukulan segoro geni, seipi angin, sing iso melayu kaya angin. Rawa rontek lumpat kidang, lembu sekilan Bandung Bondowoso ya akeh kan yo ajian niku. Termasuk pengasihan ana sing popok wewe, ana sing ya jaran goyang Semar Mesem iku kan pengasihan kabeh iku. Bulu perindu macam-macam. Iku lek dirapalno lek dilakoni ya iso panglimunan iso ngilang. Pokok golek apa lawone wong mati sing lahir mati Jumalegi, Jumah Kliwon iso dikek panglimunan. Tapi kita menggunakan kekuatan luar tanpa kita mencapai tataran-tataran tertentu syariat atau rekod hakikat marifat, kita bisa ngaji itu. Bahkan wong bejat pun iso. Misalnya kita gak menghiraukan itu semua tataran kerohanian kita, tapi kita pinjam dari luar. Sing penting apa? Tukone wis cukup direwangi Pak gini. Tukon itu bisa laku, bisa syarat, apapun itu, termasuk pesugihan. Ya, tapi kalau kita ngaji ngene iki, ya, sebelum ketemu guru sejati, sebelum ketemu sedulur papat, dalam perjalanan itu tadi, iki lo melok kabeh. Melok kabeh. Kali cara di penggunaan udah. Makanya benar dari Gus Anton, kepingin nang di Surabaya. Kepingin golek apa nang Surabaya? Iya, kepingin nang apa golek apa di Surabaya. Kepingin apa? Kok mampir di pinggir rempong ana wong dol dawet mampir, dol campur mampir, dol rawon mampir di kono. Akhirnya gak tekan-tekan kono mandek di kono. Soale sing dikarepno di dalan kok akeh ngono. Padahal lek mlaku terus nyampe tujuan di kono apa ae sing kon golek gak kon goleki wis nyepak di kono kabeh. Artinya apa? Kalau kita mencapai tataran itu, wis kabeh wis barang gak iso, Pak. Ilmu kanuragan, ilmu kasukman, ilmu rasa, ilmu semua kali ono di situ. Kita tinggal menggunakannya. Makanya disuruh nih, padahal sing ngekeki iku cowar selikut iku gurune Jim. Setan priperayangan. Sing ngekeki jenenge Jim Kolosakiki. Lah yang sang ngemboro ku mang.
Iku kan ditegur ambek sang guru. Apa sih gawe ngono-ngono iku? Wis gak perlu lah wis ketemu aku iku wis gak perlu ngono iku. Wis cukup ketemu aku, wis apa sing kon karepno dadi. Gak perlu. Kayak niku wae nambah banget. Tapi kelas sepeda motor itu buat mesin. Iya, Mas. Menambah dari luar. Iya, menambah dari luar. Padahal kan yang Iya, lek ngaji sangkan paran Mas, ngaji sampuran ning pati, iku malah ngresek-ngreseki ngreget-ngregeti. nggih. Malah Soalnya- seharusnya kan ngurangi. Ngurangi, ngilangi iku semua. Wis mlaku nelejer ae wis mung usah juga sing dikoro iku mang hanya satu sebagai tujuan wis aja mentoleh-toleh. Kowe kon oleh iso oleh mangan, iso oleh es, iso oleh macam-macam iku mang, tapi malih mampir-mampir iku mang. Ya lek gak keblandang, lek keblandang. Gak tekan tujuan, tapi tekan. Lah iku Orang tani. lek kita ngaji rasa sangkan paran dumadi sampuran ning pati, yo justru itu semua hilangkan. Iku sing ngedang-dangi. Saya sampean kepengin apa Bayu Bojro. Pukulan segoro geni. Kok diantem panas. Yo sedulur marah buka. Digugah, ayo bangun aku. Sipi angin mencolot tanpa sutang miber tanpa lar jarine yo. Melayu buwanter. Ya sedulur angin. Lah beres. Ono jenenge ajian tugu Silukromo, menedek kapan-kapan lo ya mana diangkat gak iso. Kaya jarine apa? Patung Dwara Pala. Ya sedulur teko bumi. Aluamah, Gugan, Erko kon Krewangi. Bisa dadi, Pak. Dadi. Wis jangkep sakjane niki kene. Kok aja digolek kok njaba kok njaruk tos. Waduh lengkap pisan ya. Sedulur papat ana 7 kok ana angen-angen ana ro ana sukmo nyawa. satu paket banget. Iya, wis lengkap wis.